wonten negeri ingkang gemah ripaloh jinawi. Tata Tremton Raharja wonten salah satunggaling pangeran ingkang gesangipun sarwa kacekapan. Pangeran kala wau inggih punika putra mahkota ingkang badhe nglanjengaken tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau boten marem kalih gesangipun. Ingkang kacekapan pangeran kepingin kalang nasak warna. Pangeran kepingin madosi jati dirinipun ugi pengalaman gesang ngatos manggihaken sisaripun inggih punika lari estri ingkang sae manahipun tuwin ayu pasuryanipun. Bejo, Jo. Benar Jo. Pangeran, panjenengan wonten pundi pangeran? Pangeran, panjenengan wonten pundi pangeran? Aduh, hati-hati aja. Hihihi. Wonten pangeran. Ya rene aku pengen cerita Jo. Kenapa pangeran? Kok dino iki gak enek kewan blas aja? Nggih, pangeran pen sanget. Kae sapa Jo? Boten ngertos pangeran. Sapa kae Jo? Boten ngertos pangeran. Kae lho Jo. Nggih boten ngertos. Coba kula dawuh salam. Kula nuwun sih, Mbak. Kula nuwun sih, Mbak. Lha sapa kowe? Kula pengembaraten mriki niki dusun apa, Mbak? Kita dusun dadapan lha kowe arep ngopo ning kene? Kula ajeng pengembaraten mriki, Mbak, tapi mboten ngertos marginipun. Ya wes kowe melu mbok wae piye le tak dadekke anak angkatku yen kowe gelem. Ah nggih, Mbak, kula purun. Saiki kowe dadi anakku, kowe tak jenengke Ande-ande lumut ya le. Kowe tak jenengke Ande-ande lumut ya le. Mbak, matur nuwun. Endang, mrene dhisik, Duk. Nggih, Endang, mrene dhisik, Duk. Bu enten. Enten apa? Kenapa tambah? Tambah. Kenalno iki saiki dadi Kang Masmu jenenge Ande-ande lumut. Ande-ande kenal ke iki anak wadonku jenenge Endang. Salam kenal nggih Kang Mas. Nggih, Dik, salam kenal uga. Man, Paiman, mrene dhisik, Man. Man, Paiman, mrene dhisik, Man. Apa, Mbak? Tolong sebarna sayembara yen Ande-ande lumut lagi golek jodoh. Mbak, rawara ande lumut golek garwa. Rawara ande lumut golek garwa. Wara-wara ande lumut golek garwa. Enjang menika Mbok Rondo nembe kempal kalian putrinipun. Putrinipun ageng-ageng tuwin ayu-ayu praupanipun. Putrinipun dipun paringi asma Klendheng Abang, Klendheng Ijo, Klendheng Biru lan Klendheng Kuning. Klendheng Abang, Klendheng Ijo lan Klendheng Biru diugung utawa dialem. Dene Klendheng Kuning asring dipun dukani. Klendheng Kuning ingkang aurat-aurat kelabet ngimbahi rasukan saha ngimbah dandang wonten lepen. Anak-anakku sing ayu-ayu, rene nduk. Inggih, Mbak. Inggih, Mbak. Inggih, Mbak. Nyene nduk, anak pawarta sing gati banget. Tawartaman apa, Mbak? Nggih, Mbak. Wonten menapa to? Menapa, Mbak? Nggih, Mbak. Enten menapa to? Kowe ngerti to, mbok rada dadapan nggih sayembara kanggo Ande-ande lumut sing golek garwa. Wah, Ande-ande lumut, bagus. Wah, kula purun, Mbak. kula nggih purun, Mbak. Kula nggih purun, Mbak. Ya, mengko aja lali dandan sayu-ayu sapa ngerti salah swijine dadi garwane Ande-ande lumut. Inggih, Mbak. Inggih, Mbak. Ah, mesti aku sing kepilih dadi garwane Ande-ande lumut. Ora bisa, mesti aku sing dipilih Ande-ande lumut dadi garwane. Aku luwih tua saka kowe. Ah, mesti aku sing kepilih dadi garwane Ande-ande lumut. Ora bisa, mesti aku sing dipilih Ande-ande lumut dadi garwane. Aku luwih tua saka kowe. Kowe kudune ngajeni aku. Aku
luwih duwe hak dadi garwane ande lumut. Kepilih mergo kan anda lemot senangnya sing ayu lan kalem kayak aku. Aku sing dadi swasta. Patu, anakne Simbok kan ayu-ayu, mesti payu, ora usah dadak udur bab bojo. Nggih, Mbak. Boten dangu malih. Penting kuning ingkang saking wau mirengaken irembagan sadherekipun dhateng Mbok Rondo lan matur. Mbak, kula badhe matur. Matur apa? Wis rampung gaenmu. Sampun. Mbak, ngoten, Mbak, ngoten. Mbak, kula nggih kepengin dados ngelamar garwanipun ande-ande lemot kados ibu kula. Apa? Aku ora salah krungu ta iki. Kok arep melu sayembara? Iya, iki kowe lho elek, apa wis lho ra lemot karo kowe. Iki saiki kowe ngombahi klambi-klambiku karo kelenteng-kelenteng liyane, ora usah pe didisak arep melu sayembara. Wes lah penting kuning kowe iki lho elek mampu sandanganmu lusuh, ora usah berharap bakal dipilih ande-ande lumut dadi garwane. Mbak Yu, ayo kena dandan sing ayu, gelek ora sabar aku pengen roh ada lumut. Ya ayo. Monggo, Mbak. Kue oleh melu sayembara, tapi aja berharap kue bakal kepilih dadi garwane ande-ande lumut. Berarti kula kepareng derek. Iya. Ning tak dandani sik kowe. Mbok Rondo saestu dadosi kunting kuning kanthi dadosan ingkang awan. Tanpa wedok malah dipun cerong angus dandang. Wes kono saiki kowe ngombahi klamine Mbak-Yumu karo Simbok ning kali kono. Nggih, Mbak. Kula pamit nggih, Mbak. Ya wis kono. Kacarios kelenteng kuning nyimbahi rasukan wonten lepen kanthi muwun. Pripatipun kembeng-kembenge manahipun sedih amargi saben dinten tansah dipun kasari dening simbokipun. Simbokipun tansah emban cinde ban ciladan dhateng kelenteng kuning kanthi manah kang sungkawa. Kelenteng kuning tansah midonga dhateng Gusti. Gusti, mugi kula dipun paringi kepiyatan nglampahi gesang menika. Kula dipun siksa sing kalih simbok kula kalian Mbak Yu kula. Ten wetawis dangu ing cilaking laben wonten swanten gaib. Cah wadon ayu. Cah wadon ayu. Sapa kuwi? Kowe ora perlu wedi lan kowe ora perlu kenal marang aku. Aku kang mengko bakal nulung marang sliramu. Arep apa kowe? Aku arep menehi kowe pusaka. Mbok menawa pusaka iki ana gunane marang uripmu. Pusaka iki arane jimat kalimasada Primanen Cah Ayu. Primanen. Oh, iki ya. Matur suwun nggih. Oh iki, masa iki pusakane. Wis tak simpen wae. Ya wis tak simpen wae iki. Sasampunipun paring jimat kala wau wonten gaib lajeng ical. Boten wonten tilasipun. Umbahan saha dandang ingkang dipun timbah klanting resik kados dene enggal. Menika ingkang ndadosaken maring manahipun para klenteng. Boten wetawis dangu klenteng kala wau kisah mawi nyembrang lapen ingkang numbre benda utawa banjir wonten lepen kala wau wonten yuyu kangkang ingkang setya tuhu nanggani ing lepen kasebut. Gondong karo kok bolong-bolong ana bocah ayu sing dandan kok moblong-moblong. Sapa kae sing teko? Wah, kaline banjir. Piye ki?
Wah, iya ki Mbak Yu, piye carane awak dhewe bisa nyebrang? Sek ta, sabar. Loh, kae ana yuyu kangkang. Wah, iya Mbak Yu, enek yuyu kangkang. Sek ta, sek jajal tak celukane. Yuyu kangkang, yuyu kangkang. Ana apa cah ayu-ayu? Kangkang, tolong ya. Aku jaluk tolong. Aku lan sedulurku tolong sebrangake. Aku arep menyang ning desa dadapan, arep ngunggah-ngunggahi andane lemut kae. Tolong tenan ya, yuyu kangkang. Mah aku mending milih aku wae tinimbang ade-ade lumut. Aku lutur luwih gede, ireng, lantur, keker. Kangkang, aku seneng sing putih resik kaya andane lemut Kak, ora kaya kowe sing dawa ireng. Ora selera tenan lho. Yuyu kok lo elek mambu ora tahu. Atus mending ade lumut putih, ganteng, resik. Ya yuyu nyebrang ke aku lan kelenteng liyane, mengko tak kaya upahan wis. Gelem ya, aku lan sedulurku selak kebelet pengen weruh andane lumut. Tolong ya tenan, cepet. Mengko tak kopai tenan kok. Apa-apa, nek udah opo aku gelem wis. Ayo, kandakno. Apa yo? Opae apa? Kandakno. Opo iku yo es. Es, apa iku es? Apa iku es? Masa ora arti es. Es wi masa cahaya ayu, masa ora arti es. Es wi basa cekakaan sangka SUN yaiku sun aku njaluk ning tanganmu. Ih, emak gilani. Ora ana pamliane sun, dudu mbok krime, ora oleh. Ya wis nek ngono, mending nyebrang dhewe wae. Sitewe ya. Ya wis, nanging raiku mengko dak tutupi nalika kowe ngesun tanganku. Pilo kok tanganku mbok sun tapi jarak semeter ya, tapi tenan lho aku mbok sebrangke. Wis kene-kene tak sebrangke. Lho tak. Wis peti Bu. Ndi opae? Ah, Sapa nek kek elik men ngono. Yuyu kangkang, aku yo buat disebrangke to. Mo, rupamu elek. Tak enak, wis mending ndek mau wae. Mo, ambumu elek, mending wis brangot dhewe. Kowe kok jahat yuyu kangkang? Kowe kok seneng beda-bedake marang padha-padha to? Rasakno iki. Lho, kok doasat-asat iki piye iki? Tulung. Rene wis asat iki. Aku hanya nyebrang no. kula nuwun, Mbak. Monggo sapa ya? Kelenteng abang, Mbak. Kalau niki kanting ijo Mbak. Kula pun kelenteng biru, Mbak. Wah, ana bocah ayu. Arep napa iki? Badhe ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut, Mbak. Oh, ngono. Coba tak tarini sik. Kok bocahe lagi topo? Tersuwun, Mbak, cabe kula rumiyin, Mbak. Putraku si ande-ande lumut tumurana ana putri kang unggah-ungguh. Putrine kang ayu rupane. Kelenteng abang iku kang dadi asmane. Duh simbak kula boten purun, kula boten mudhun najan ayu sisane si Kakang. Wah, ora gelem ki, Nduk. Nggih, mpun, Mbak, matur nuwun, Mbak. Mpun pareng, Mbak. Nggih. Aduh, piye iki aku ditolak karo ndek lemot iki piye, Dek? Iki piye? Coba aku Mbak. Hah, nang kono coba kono. Coba semenika kula Mbak. Putraku si ande-ande lumut tumurana ana putri kang unggah-ungguh. Putrine kang ayu rupane. Kelenteng ijo iku kang dadi asmane. Duh simbak kula boten purun, duh simbak kula boten mudhun najan ayu sisane si Kakang. Ah, ora gelem ki, Nduk, piye ya? Nggih pun Mbak, kula pamit. Piye, Dek? Aku ditolak coba kowe, Dek. Lho piye iki, Mbak ya? Mbak, menawi turun. Putraku si ande-ande tumurana ana putri kang unggah-ungguh. Putrine kang ayu rupane. Kelenteng biru iku kang dadi asmane.
Kula boten purun simbok samiawan nadan ayu tapi sisane siyu kakang. Wah, ora gelem sih, Nduk. Ya kok Mbak, matur nuwun. Ya langsung bikin. Mbak, yuk pulang ini ditompo. Lho, piye to? Anak dhewe wong telu gak iso ditompo iki. Lho piye iki? Bisa saiki mantuk wae yo, mantuk yo. Ora nuwun. Monggo sapa ya? Kok aneh bocah wadon kok enek temen rupane. Nang bacem jenenge lusuh. Kula Klenteng Kuning, Mbak. Kula badhe enggah-enggahi ande-ande lumut menawi purun lho, Mbak. Nak kak purun ya aku pangsel nututi Mbak Mbayu kula. Apa? Arep ngganggu anakku? Ora salah toh. Rupamu elek, anakku bagus rupane. Apa gelem? Dipencupi rumiyin to, Mbak, menawi purun. Ya wis, ayo. Putraku si ande-ande lumut tumuruna ana putri kang unggah-ungguhi. Klenteng Kuning iku kang dadi asmane. Dos simbok kula purun mudhun, kula badhe mudhun nadan ala iku kang putra sun. Ora keliru kuetone. Ora salah to. Badhe unggah-ungguhi bocah kang ayu-ayu kowe ora gelem sawise ana bocah wadon sing elek kowe malah gelem. Boten mbok menika sampun dados pilihan kula. Kula sadosanipun pangeran ingkang ngumbara madosi sisihan kula. Lembe menika kula pinanggih putri elek ingkang asma Klenteng Kuning. Menika pisan kriyan kula dan piyambakipun putri kraton. Lembe menika kula pinanggih meniku jodoh kula. Mbok menika sisihan kula ingkang setuju senajanipun rupane awon nanging manahipun sae. Dadi persamu simbok boten musuh maksa. Matur nuwun simbok. Nduk, putraku gelem karo kowe. Alhamdulillah, Mbak. Matur suwun. Sampean koyo lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun. Kasing cariyos Klenteng Kuning dados sisihanipun andi-andi lumut. Pasuryan ingkang sakawit awon lan ganda ingkang hecin. Gantos tupi ingkang ayu saha gandu ingkang wangi. Wanita menika sejatosipun Dewi Sekar Taji dene andi-andi lumut menika sejatisipun Panji Asmara bangun. Kalihipun gesang tentrem Kartara Harja Nistala Tuhi. Samenika drama saking kelas 5C, kelompok The King of Sulaiman. Drama Ande-ande lumut. Matur nuwun. Drama saking kelompok 29C, kelompok The King. Samenika drama saking kelas 9C, kelompok Mbak, tadi kula riyen. Kula riyen. Des, Bu. Piye iki aku ditolak, piye iki piye? Nggih, nyonya Bi. Setapu. Cobi. Monggo sapa ya? Kok eneng wadon iki? Ya Allah. Kok sapa ya? Kok eneng bocah wadon elek temen rupane. Dene usuk. Kami mawon. Mari Aku. simbok kula purun mudhun, kula badhe mudhun. Kateng lek Oleh melu sayembara, aja berharap bisa kepilih dan garwane ande lumut. Mlebet ku ya, tapi tak dandani saya syarat. Ngene, Nduk.
Kali. Ika minangka kelenteng biru. Kan Fani apa sih? Kula Fani minangka kelenteng abang. Kalau Imra Atul minangka kelenteng kuning. Anaya meningkat kelenteng hijau. Endang ajinan lamut. Kula Aziza minangka mbok rondo andian mbok rondo tetepan. Dia menangka Kula Wilda menangka mbok minangka mbok kelenteng. Wes